iki desane apa saha dumateng. Nyilih kacamatamu. Ranu ngaturaken genging panuwun dumateng paguyuban makam pacar warga masyarakat dusun Krompakan Klepung Lor Bero saha dumateng ngisore. Saha dumateng ngisore kae Klinik Pratama Rawat Inap Mutakhim. Nugroho kuthuk. Lah iki sing marai angel ya iki. Apa gek kowe aku ngerti ana kuthuk kok di bengkel iki lagi iki. Kuwi kowe tok i Pak, kowe tok. Berarti kamu saja, kamu tok. Aku tok sing di bengkel. Kamu di bengkel, Pak. Kowe tok bengkel. Pintu pagar kanopi tralis kenteng cat servis mobil las knalpot celong pelek disajak iki sing nulis ya SD ra lulus.